Anakku ngger Petruk, kula Rama kepareng nimbali. Kowe matur ana kesaning para sedulur-sedulur kabeh, para kadang supaya kersa buka channel di Joko. Nggih. Sedulur, minangkani pamundhutipun Bapak, saya minta tolong subscribe, like, dan share, serta klik lonceng agar tahu update terbaru channel ini. Kontak channel di bawah ini. Oke? Tur gratis. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem para kadang, para adik-adik, mboten para anak-anak kula ingkang kula tresnani, sugeng pinanggih malih kalian channel di Joko. Kula Joko Santosa Jenglong Jaya, Mojosongo Surakarta. Ing wekdal menika kula damel perangan Werkudara kaliyan Buta. Monggo menika paminipun badhe dipun damel sena bumbu saged niki Baka niki Bratasena. Namung ing Jumawis menika Werkudara dan menika dipun nggih Bratasena riyen nggih saged. Namung kula badhe matur pilah-pilahanipun nek sena bumbu angkah kula nek Bratasena ki dienggo jatah mangane Prabu Baka niku mboten perang, niku Bratasena dipangan Baka. Wonten angkah kula ngaten dados enten pilah-pilahanipun iki perang karo dipangan. Jadi kula praktekaken mangke matur kula mengke wonten wingking bilih wonten ingkang kedah kula aturaken sugeng mirsani.
kirang langkungipun perkawis Baka mangan Bima kirang langkung ngaten nika. Nika mboten perang. Nika mangan mawon. Lajeng dipun bentenaken menawi sanggit kula nika saged guyon saged serius gumantung ingkang nampelaken kados pundi monggo. Sanggit kula ingkang nate kula nggina Baka nu sanjang kaliyan Bratasena. Aku nek mangan, kowe nek kowe ora polah, aku rumangsa urung lega. Nah, terus sanggit kula Bratasena nemoni Kunti. Yo karepe Baka iki aku kudu kon polah. Piye, Ibu? Ya polah nek pancen karepe sing arep mangan ngono kowe polah. Lah nek ngantek nyampluk cilik loro gedine gawe patine Pak Baka piye? Ya ora masalah. Nek pancen mesti dikarep Pak Baka. Ya wis nek ngono. Nah, engko iso mateni Baka, aku ora kleru. Ora, kowe ora kleru. Nah, nika badhe kula peragaken, nggih. Nika perang sing kedua. Menawi sampun ngaten borong tergantung dalange. Nah kula semanten kula ngringgit pinten jam ngaten? Setunggal jam. Nggih bakanipun kula cepengaten mboten kula pateni. Terus PKJ kula mangke wonten candhakipun dados sing mresan niku wonten tanda tanya. Kok kanggo dipateni apa dikeki ngapura apa diadili napa pripun? Nah niku tergantung tafsiranipun ingkang mirsani. Pramila sawetawis ngaten perkawis perkembanganipun sabet kula semanggaken adik-adik langkung prigel. Begitu mengatakan boten nggo panjenenganipun para kakang saha para adik-adik para anak kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.